Oh, sepak puspiteng udyono nyang banjara saroro ronggeng manik loro narata ana ora banyu kang sumirat kenyaring deca liwaran lereki lati siring daden wimpo kekondo katiuping samirana mandara sawaran mangambar kungas ngepeki jroning pasewakan tandya Yang merbingrat Patih Andakono sawise prayoga nggonira marak siba ingsun mundhut pawarta kadiparan nggonira nata para nayakaning praja lan angreksa kahar janing Prajapati Patih Andakono lho nun inggih awit mundi pangestu dalem Kanjeng Dewaji sedaya para nara praja miwah wadya sedaya sami sedya tuhu boten wonten ingkang ngangluruhaken dawuh tansah sumenggem ing karya senadyan para kawula ing negari ngamartogi tansah sumenggem ing karya akarya luhuring nusa bangsa lan negeri klono nun sirun ya Pati ingsun nedha nrima dene jeneng Sirapati widadda rumeksa prajan ingsun lan ngluhurake asma keprabon ingsun kang mangkono pakaryan iku lestarekna Patih
Handaka Ai nun inggih. Kejawi saking menika suwanipun ingkang abdi kepatihan. Keparenga ngaturaken sumengkeming pangabekti mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Kanjeng Dewaji. Patih jeneng sira ngaturake pangabekti wis ingsun tampa akarya bombonging tias. Pangestuning ingsun wae tumuli tampanana Patih Handaka nun. Kabundhing mestaka mugi dados nujimat paripih. Duh jimat pepunden kula ing ngedi Remban Bapa Begawan Wisuna Jati dereng dangu rawuh paduka sasampunipun lenggah kanthi prayogi kepareng ingkang putra paduka ngaturaken pambagya panakrami tuwin sumangkeming pabekti kula mugi kunjuk wonten sahandhap pepadanipun Bapa Premban Wisuna Jati. Ung ilahing astu nama sidam. Ya anak Prabu Puntadewa kacadhong kanthi asta kekalih kapetelaken ing pranaja kacancing puncaking weni paring pambagyane anak Prabu ingkang rumentah marang pun bapa lan ya pamujine anak Prabu Punta lulus raharja praptaning pun bapa. Ora ana alangan sawiji apa kejaba saka kuwi. Astutinipun bapa katur anak Prabu Gurawalaning panampi kula paring pangestawanipun Bapa Premban sanget kula pundi saengga jimat paripe samangke mugi kaskecakno enggenipun pinarak lenggah Bapa Resi ya nggih kaya wis ora kurang prayoga kadangipun Kakang Yayi Werkudara jeneng sira wae uga ngaturna pambagya marang rawuhe Bapa Premban. Wah. Barep Punta Aji kakangku. Aku durung wanuh. Aku durung tepung karo pendhita iki. Wah, aku rasa dadak bageke. Nadyan mangkono. Ora ana alane lamun sira ngurmati marang panjenengane Bapa Premban. Merga nyatane panjenengane wis tak anggep dadi gurunipun Kakang Werkudara. Wah, yo. Begawan Wisna Jati. Slamet tekamu. Ya Werkudara. Senadyan rada kepiye ngono leh mumbagekke antuk pamujimu raharja praptaku nang ngersane anak Prabu Punta. Ya syukur. Nadyan kula Punarjuna rawuh paduka Sang Tapa keparenga kula ngaturaken sumengkeming pangabekti Canaka. Jeneng sira ngaturake pangabekti banget ndak tampa andayana teguh kayuwanan. Astutinipun bapa wae gage tampanana Arjuna. Kapundi wonten mestaka mugi dados jimat paribe. Nadyan kula pun kembar ugi ngaturaken pangabekti Premban. Kembar wis ndak tampa akarya gumbiraning manah. Duh Bapa Premban Wisna Jati persasat kadidene kajugrukan Wukir Sari kablabaking samudra madu inggih awit rawuhipun paduka Bapa Premban Wisna Jati lan ugi sanget ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami dene paduka Bapa Premban lenggah wonten negari Ngamarta sampun kersa pinangka dados gurunipun para Pandhawa ugi ngembani negari Ngamarta Premban. Ung ilahing tak suwun anak Prabu Puntadewa aja nganti ana rasa wigih-wigih lan jiguh perkewuh pun bapa mapan negara Ngamarta pinangka dadi guruning Pandhawa iki lair batin nggonku sumedya nglabuhi marang anak-anakku para Pandhawa.
lan aja kleru ing anarka. Lamun pun bapa ana kene iki Darbi ancas sedya angsur marang kalenggahane rek rakamu ing Ndarawati ya Prabu Kresna kang pinangka dadi kusir lan pamunging para Pandhawa iku babar pisan ora nggir ora. Nanging pun bapa ngerti yen to Prabu Kresna iku uga pinangka Nalindra ingkang kudu ngesuwi marang para kawulane mestine ya akeh bot karepotane Prabu Kresna mula sawetara pun bapa ingkang melu ngembani Praja Ngamarta ngembat watang aputung ngedung gumbala kang luwet mangkono nggir inggih matur sembah nuwun bapa Primban malah pangajab kula paduka bapa Primban nenggah wonten mriki menika saged to pinangka dados pepajar pepetenging manah kula krana sayektosipun ing rikalenggan menika raos sing manah kula peteng dedet leliwengan pindha bangun kasaputing lebu bapa Primban ya nggir ndak wis padake anak Prabu Puntadewa sajak lagi nandang duh kita ana apa nggir mbok menawa bisa kawedharing akeh tumuli babarna mbok menawa pun bapa bisa ngudari rewet ngobori pepeteng babarna pun bapa wis sumedya nilingake karena manglungake jangga anak Prabu Punta anjra ingkang wis piturum kasiliring samira nomre Sekar gaduh ngas kadanyo mawe raras retnaning driya Popo Primban ingkang dadosaken peteng manah kula persasat suduk gunting tatu kalih sepisan inggih kawontenanipun negari Ngamarta kalenggahan menika persasat remeng-remu sorotipun kados layu Primban negari Ngamarta menika ingkang sampun kaluka bumi ingkang subur bumi ingkang loh jinawi siti ingkang subur menika temah dayani para kawula sami manggih mulya tebih saking kasangsayan nanging ing ringan menika pinanggihipun malah dawah kosok wangsulipun Ngamarta ingkang rumiyin tentrem samenika malah dados tintrim Ngamarta ingkang kundang nanging samenika malah kebak ing reh prihatin lan penandang
Mongko saperangan ageng para kawula negari Ngamarta menika gesangipun kanthi sarana lah tetanen garap bumi garuluku nandur pali paripala wija lan sapanunggalanipun ingkang dayanipun saged murakapi tumrap bebrayan agung nanging bapa Primban kalenggan menika para amung tani sameneika sami jerit reriyungan inggih labet sameneika buminipun dados cengkar sitinipun dados grasak para amung tani nadyan sami nandur nanging sauger wancinipun sami panen temtu gagar wigar urung kababar kepara tetaneman malah sami keparahe ngomo menika bapa dene kaping kalih menika malah wonten dadak anglayoni jujul anusuli krana tetimbangan kula inggih Yai Ratu Drupadi samenika malah ical monggo icalipun Yai Ratu tanpa paliwara boten wonten tandha ingkang sumendhe pager banun ingkang tumumpuk mewah lun-lunan ingkang pundes menika bapa jagat dewa Bathara teka nganti tekan semono lalakon anak Prabu Kunto lan kahanane negaramu. Lah tujunipun bapa enggal rawuh yen ora apa malah saya ndodro kahananan lalakon iki nggir. Wah, sang Begawan Wisnu Jati. Kowe mapan ana negara Ngamarta. Lan dening bareng kakangku kowe dianggep dadi pendhitaning ratu. Iki durung suwe. Wah, sangertiku kowe durung tau labuh, durung tau gawe pepadang. Mula aja sumbar dhisik, aja banjur umpuk dhisik. Wah, aku butuh bukti. Yen pancen kowe ngaku pendhita sing kesthi lan pendhita sing sugih kawrugake. Wah, padhangno lelakon iki. Nek yen nganti pancen ora iso, kowe mung tanggep pendhita. Kenthong umus. Mula sumedya bebuthek banyu bening. Wah, aja takon dosa malah salin perkara karo Werkudara. Werkudara. Ya aku nglenggono lamun aku wis diangkat dadi pendhitaning ratu iki durung suwi. Mula wis sak lumrahe yen to Werkudara cubriya marang aku nanging kabeh bakal tak buktekke penging dadi kawegikan lan kawaskitanku Werkudara. Yai Sina. Piye? Ora prayoga lamun Siadi malah banjur duwe panyokraba ingkang kaya mangkono Yai. Wah, luprane aku banjur cupriya karo pendhita iki. Wong anyaran kemaki. Werkudara, piye? Menengo dhisik Yai. Yo wis. Kek kon ngandharake kon madhangi lelakon iki. Wah, ning janji ora bisa. Malah lelakon iki kosok balene kelakon ana pendhita tak deplok nang kene. Bapa Resi, monggo kula sumanggahaken Bapa Penemban ya anak Prabu. Babagan pepeteng iki bakal tak onjeki mbaka siji sepisan. Negara Ngamarta ketaman pageblug Mayangkara. Akeh para mung tani kang padha jerit reriyungan ya merga saiki bumine dadi cengkar, lemahe dadi grasak. Para mung tani nandur apa wae nanging sauger wancine panen mesti gagar wigar urung kababar. Kepara tetaneman padha keparak ing ngomo. Kuwi yen saka wawasanku mbok menawa para kawula Ngamarta padha klepian nggone padha nggatekake marang bumine. Gusik. Kok klepian lali karo bumine piye?
Wah, sing mbok karepake iki kepiye? Ya Werkudara, ngerti ya bumi kuwi nadyan saben dina persasat didak-idak dening sadengah titah nanging bumi kuwi uga dadi sumber panguripan. Murakapi sagung para titah. Kejaba bumi iki dadi papan panggonan lan uga saben-saben ditanduri tetanduran ingkang migunani tumraping agesang. Nanging kala mangsane ingkang nggoni lan ingkang nandur malah lali Purwadaksina. Kalebihan nggone duwe rasa syukur lan rasa panuwun marang Gusti ingkang Maha Agung lan uga lali marang bumi ingkang wis paring sumber panguripan, paring rasa nikmat mupangat. Nah, mula yen bubar panen kuwi ora ketang mung pisungsung wujuding sedekah bumi kuwi uga pinangka wujud rasa panuwun lan ujupe rasa syukur. Mula bab iki aja nganti dilerokaken, aja nganti bumi iki panas perbawane lan meneh. Iki uga klebu tata cara tilarane para leluhur. Nuwun sewu lho iki babakan iki ora ngrembug bab kapercayan, ning iki ngrembug bab budaya. Lah budaya ki apa to? Budaya kuwi angen-angen ingkang babar kaendahan lan katentreman. Mula aja nganti dilarani yen sing jenengane adat tradisi budaya kayata nyadranan merti desa majemukan sedekah bumi maparat tunggak saparan apitan lan sapanunggalane kuwi milarska waring agama kuwi babar pisan ora nanging cak-cakane lan syarat sing ditindakake kuwi sing beda. Ibarate wong mlaku sing dijangkah padha mung dalane wae sing beda. Ngono. Sepisan maneh iki budaya adat tradisi tilarane nenek moyang sing kudu dilestarekake. Syukur-syukur yen adat tradisi budaya ngene iki diadani saben warsa. Ngono kuwi mau Werkudara, apik to penemuku. Ngono kok durung-durung kowe wis cubriya karo aku. Yo. Panemumu apik. Nanging iso wae yen kuwi dudu wawasanmu sing saknyatane. Lho. Kok iso kaya mangkono? Iso wae. Mergo sadurunge kene iso wae nek kowe sinau dhisik. Wah, iso wae nek kowe maca naskah. Iso wae nek kowe ndelikke catetan ditulis ning telapakan. Terus mbok apalke. Banjur tok terangke ana kene. Pamridi men iso labuh atine mbarep kakangku. Lan punto aji kakangku kesemsem. Lan percaya karo kowe. Wah, iya apa ora? Wilah dalah, mesa durung percaya kowe Werkudara. Iki kabeh tuwa saka panemuku lan wawasanku. Ya sakaremu. Banjur saiki babilange Drupadi bayuku. Lan pepadhange lelakon iki kepiye? Inggih, Bapa. Cumadeng dawuh pajaring lelampan menika anak Prabu. Persajan wae sejatine pun bapa katemben bae nampa wangsiting Bathara. Ya babakan padhang lelakon iki nanging kabeh mestine ana srananing nggih. Inggih. Lajeng srananipun menapa bapa Plemban? Ya nanging sadurunge aku tak takon. Umpamane iki takon milih antaraning ngurbanake wong siji lan ngurbanake wong akeh, anak Prabu Punta milih endi? Menapa ingkang dipun ngresakaken Bapa Plemban? Lho, mestine yen mung ngurbanake wong siji kuwi mestine kabeh kaulamu bakal slamet. Nanging yen kowe ora gelem ngurbanke salah siji kaulamu, ya pun Bapa ora wani nanggung lan iki kabeh ya ana gandeng jenenge kelawan ilange garwamu. Ya kuwi Drupadi. Dadi kabeh padhange lelakon iki kudu dianani tumbal. Werkudara piye? Wah, ora mathuk. Padhange lelakon iki nek pancen dadak nganggo tumbal. Wah, mongko dadak nganggo kurban manungsa. Aku ora sarujuk. Wah, saiki dadi ketok nek pendhita iki mung bakal rusak ajak-ajak dosa upaya kanca.
Cetha nek pendhita iki mung bakal mbebuthek banyu bening. Wah, aja gelem, rasa gelem. Kula inggih boten sarujuk Kuku Prabu. Dosa menapa ingkang dipun sandhang menawi dadak mawi kurban. Kula inggih boten sarujuk Kuku Prabu, kula inggih boten sarujuk Kuku Prabu. Bapa Pemben pajare lelampan menawi dadak mawi kurban salah satunggaling kawula. Saestu kula sekadang kawratan bapa. Menapa boten wonten srana sanesipun? Yo, aku ngerti nanging syarat seranane umpama iki mengko kudu nganggo tumbal kurbane salah siji kawulamu. Nanging sing bakal didadekke kurban bekaka iki ya mung kawulamu utawa abdimu sing wis ora guna. Elinga. Kurban wong siji nanging kabeh padha slamet. Pinggir. Wah, mengko dhisik. Coba aku tak takon. Mung umpama wae, umpama nganggo tumbal. Wah, sapa sing dadi kurbane? Kurban sing bakal kanggo tumbal ora ana liya ya mung abdimu Ragili Semar, ya kuwi sing jeneng Punakawan Bagong Werkudara. Sigra-sigra yen permana ganca. Sigra-sigra ngraketa nawang sesangka nawang sesangka. Nalendra mbek marwa sing sangka Katriku mulung Katriku mulung mangrempeng madya kurada kura ora reka kiri Ujare wong adaplok. Pendhita iki mung bakal bebuthek banyu bening. Moko pendhita kuwi ning dipapan mung tansah nenuntun jiwane manungsa supaya tumindak utama. Wah, lan Medyana pendhita ngajab supaya mateni padaning titah. Apa maneh Pandhawa kok kon mateni Punakawan Bagong. Wah, nadyan dikaya ngopo Bagong kae gedhe lelabane tumraping Pandhawa lan negara Amarta. Leres pangendikanipun Kakang Mas Werkudara. Menawi Bagong kedah dipun pejahi kangge tumbal watan. Aluwung kula kemawon ingkang dipun pejahi Bagong menika mumung kula lan para Pandhawa. Bebasanipun kanthi bebasanipun wiwit kuncung ngantos gelung. Wah, cetha pendhita iki mung ayawara. Mumpung durung kebacut lek nesu. Wah, minggato sing adoh. Yo sang panenggak Raden Werkudara parandene sang Begawan Wisnu Jati datan mubah datan musik malah sarwi namung mesem guyu nanging jroning batos ngempahaken mantra-mantra sakti miwah patek aji pangabaran satemah kaya ana daya linuwih mijil saking anggane tumanduk mring para Pandhawa kaya kena Prabu saengga dadya winalik paningali para Pandhawa.
mung supaya negara Ngamarta luwar saka penandang. Kabeh kawula uga padha manggih rahayu, mula nek mung ngorbanake punakawanmu Bagong tak kira ora dadi ngopo. Werkudara, Janaka, Bagong kae mung derajate ngabdi, jejere ngabdi utawa batur kuwi nek saben sasi wis mok wenehi bayar ya wis to. Wah, bareng tak pikir-pikir. Kok ya ana bener e. Oh ya plong traplong. Ana bener e Bagong ki ming derajate punakawan. Tak kira ya ora apa-apa nek ming Bagong digawe tumbal. Yo. Oh. Ya nunggi. Jlamprong ki sareng kula nam-nam. Kula inggih. Kok nggih leres ya to? Nggih. Yen to Bagong pantes dipun dadosaken kurban kangge tumbal. Wah. Yen pancen mangkono, Jlamprong ora sah kesuwen ayo budal Bagong dipateni. Prabu Kunto, Kang Mas Werkudara, Kang Mas Janaka, saha Kang Mas Nekula saged kenging pengaruhin Begawang. Begawan Wisnu Jati nanging yen Sadewa mangke rumiyin jalaran kula ngertos menawi pendhita niki wau ngginakaken cara ingkang nistha damel karti sampe kasepados sedaya ingkang lenggah wonten mriki sami malih paningalipun. Kabukti Kang Mas Werkudara saha Kang Mas Janaka lajeng nguncat badhe mejahi Bagong. Nanging kula aturi pitados ula menika mboten badhe tumama ing becik. Begawan Wisnu Dewa. Begawan Wisnu Jati. Yen liyane Sadewa mbok apus krama iso wae. Ning yen Sadewa mengko dhisik apa dikira Sadewa ora ngerti yen apa dikira Sadewa ora ngerti. Kowe kuwi sejatine mung laku dom sumuruping banyu. Lan mbok menawa kowe kuwi malah pancen ana sambung rapete kelawan ilange Kakang Mbok Waradrawadi. Ning ya wis ben. Bakale tak jarke dhisik kowe ya mung titen-titenan wae. Sapa sing duwe sedya hayu mesti nemu rahayu, nanging sing bibit ala wahyune mesti bakal sirna Begawan Wisnu Dewa.
Yai Nakula. Kahanane malah saya peteng kaya mangkene Yai. Inggih. Nanging nuwun sewu Prabu, mbok bileler saturipun Dimas Sadewa kala wau. Yen perkawis menika pancen kedah praitna lan waspada lan kedah dipun taliti saestu. Iya Yai Nakula. Malah prayoganipun Kakang Nedya kundur kedaton tumuli manjing sanggar pamujan minta sing Jawata muga pinaringan pepajar bab lelakon iki. Sira Yayi wae metuwun jaba supaya nguningane marang lekase kadang-kadangmu Yayi kasinggihan Koko Prabu. Ingkang mekaten ingkang rayi lajeng nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu Koko Prabu. Dimas Nakula surtiti ngati-ati aja ninggal dukulan prayoga. Patyandakawana kaya wis ora ana dawuh maneh ingsun nedya kundur kedaton bedolna pasewaken Patyandakawana. Ih, ngestahaken dawuh ingkang mekaten ingkang abdi kepatihan nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu Kanjeng Dewaji. Patyandakawana ayo kongsi pegating kaprayitnan. Purna gatining panangkilan. Sanata harsa kundur kedaton jelok saking dampar kencana kinapi gambaran gading. Kadhereken sanggihaning purna panjeni manggung tanggung Jaka paloro-loro. Ingkang sami ngapil pacaran keprabon. Kaos tikal saking Mandra Tindaknya Sri Naranata namun katinon kowe tansah santi kamulyane.